Ini hati segak nih gini. Ayo ngono lho Pak yo. Ayo lho Pakmu. Sayo. Ekolane lho ya Bu. Ayo ngono. Iki kepenak nek anggone bergoyang. Sayang salah ya. Sayang kasayang akeh priya nandang wuyung sayekti kena kanggo tulodo kandes luwes angati busana sayang Ayo Mas sayang kasayang akeh priya nandang kuyung sayekti kena kanggo tulodo kandes luwes angati busana. Ya ngono lho Mas Tatang.
dhisik. Beri tepuk tangan yang meriah buat Jajar. Rio Kendang Jajar foto. dari Wali Foto dhisik. Sanggar Seni Permata Gading. Foto, Ini foto.